kasih Cahayu boleh duduk dulu. Iya, terima kasih. Bahasa Indonesia. Iya. Ngrasake minta lagu Kusmitonolo dan Kitir Sumilir, lagunya dangdut. Ibu aja lagu minta lagu apa lagi? Bunda apa wis? Apa Lah, ya? nggak tahu. Sabar, sabar. Kitir Simulir buat Sabar. bahasa Sabar Bunda Indonesia tahu nih. sabar. Nggak tahu. Sabar Bunda, Probo nunggu saweran lagi. Saweran iki diwewe alhamdulillah. Ya wes laris, wes laris. wes. Ibu Apa, ini Pak yang Dik? gelem nyawer, kepukan iki nek tak. Ya ampun kandhani kok iki. Kula mboten napa-napa mengke jenengan mandap tasih kula betakne nggih. Awake dhewe iki yo ndongakne muga-muga Bunda sehat selalu. Amin, Panjang amin. umur. Iya. Rezekinya melimpah. Sanes. Iki Sanes bisa. Wirang, wirang. No wirang Ya, bisa. Bisa. Pinter Bisa lho, kan? karo api-api. Iki wujudnya sinden tapi aslinya rampok lho iki. Iya. Meneng wae. Iki mak kadung masuk kene lho. Waduh, mlebu brankas. Lagu kawak iki kan Lagune apa? Mbak Prabowo Pirang. Wirang. Oke, Pirang. penek no blimbing kuwi ki lho Mas. Sah, Sah. sah, Oh, iya iya. sah. Sak mono, Mas. Iki nggonmu to. Sah. Jam 11 bengi. Niku ta? Alah, aku tau rono. Ayo. Piye lagune, Men? Langsung budal ya. Aku nak wis nek musik iso. Oke, oke, sama. Kowe kok jadi ra iso nek Wah, Tak komen aja kita lagu mana. ayo kok tahu. Ni hao ah. Aku
digoyang. Yo, Nggak mau pulang. Maunya digoyang. Yo sabar, sabar. Aduh, Sabar, Wi. Bunda itu ada request sabar Bunda. Apa? Sabar apa Bapak Puspitonolo? panitia minta lagu apa? Satu Sabar. meneh nggih pun nggih. Alah gak apa-apa, diturutin niku saiki kok lagune. Terus Lagune napa? Janji Terus. sabar niki ta. Bindeng iki. Apa lagune? Sabar, Bu. Sabar Bu, sing Sabar, oh Mbak Probo. Sabar. janji Nah, sing- sabar, wadon ra kesusu, sawae jembar-jembar. Jangan nyuruh-nyuruh sawerane kok nggih. Yo, Susune Manohara. Iki lho Bunda omong, pripun Bunda pripun? Niku mah nyuwun sabar Mbak Mano. Nggih. sabar. Iya. Saya bilang